Gangsa ana apa Yai Prabu? Dina iki Dewa Sarani entuk dawuh saka Rama Pukulun Bathara Guru. Prakara apa? Kayangan Suralaya kependuk gara-gara saka Pokalit. Pawongan kang isih bocah aran Bambang Wisanggeni. Manoh wani gawe geger ana kayangan Suralaya. Banjur karep piye? Mara gage kirapna Wadyabala. Tunggul malih cekelen bocah aran Wisanggeni. Ya, sedika ngesake dawuh Yai Prabu. Ayo, Bocah Wadya Tunggul Malaya. Jare Wisanggeni. Piye Mbah Semar? Ketoke sing dadi pimpinaning dewa golek sambatan. Ono? Iya. Sapa sing diseraya? Nah, ngene. Sing diseraya kuwi anake Bathara Guru sing jeneng Dewa Sarani. Oh ngono. Aku ora wedi. Iya, aku ngerti yen kowe ora wedi. Ning iki kepara arep takdu ya padha-padha anak Bathara Guru ning beda wujude. Sapa Mbah Semar? Mara gage sawangen iki. Mbah Semar, piye? Iya ana munyok. Tekan kene. Iki munyok ngendi? Sapa to Ibu Sahi? Saka kupingmu yo. Munyok-munyokke. Aku rak wis kandha to. Aku mau kandha piye? Sing dadi pangarsaning dewa golek sambatan perintah karo anake sing jeneng Prabu Dewa Sarani kuwi anak Bathara Guru. Mulane sira tak penggak aja nganti maju ya awit arep takdu ya padha-padha anak Bathara Guru. Arep kaya ngene iki ya anak dewa. Lho. Kuwi anak Pukulun Bathara Guru. Iya. Mana dalah. Dewa kok celutrak. Nganti duwe anak wujud ngono. Lah pancen Bathara Guru e dewa cerongok. Mula ki arep takdu karo anake dhewe. Wonten menapa Pukulun? Paduka Pukulun Ismaya nimbali dhateng Purnanoman. Senggana wonten dawuh. Aku ora bakal kekilapan kowe ya turasing Bathara Guru. Nuninggi. Nalika semana Bathara Guru nganglang jagat. Tekan sak nduring telaga nyumurupi ana wong wadon tapa wuda utawa tapa nyantruka ya ibumu Anjani. Bathara Guru ora kuat ngampah hardaning kenepson satemah Punangkama brol metu saka nggo garbaning Bathara Guru tumetes tumibamana Ron Sinamasem. Ron Sinamasem kentir banjur kaserap dening ibumu satemah nggerbini anak-anak Bambang Senggana ya kowe kuwi. Inggih Paduka Pukulun Ismaya tasih kemutan sejarah kula isih kelingan wong sregep maca. Piye? Lah iki Bathara Guru duwe luput karo bocah iki. Lare menika sinten? Kok bab sejarah bocah iki kowe mengko bakal ngerti dhewe kewajiban wektu dina iki para gage sawangen. Wadyabala Tunggul Malaya Wadya Sabrang arep gendak sikara karo sing jeneng Bambang Wisanggeni. Aku njaluk tulung Belanana. Lho pareng pamit. Leren.
tetek kaya butula war panjriting turanggesti terkata ingkang kaca layu kabeh ana munyuk putih malang kadak mur gaging aku kowe sapa bali tekon wadya tunggul malaya kekesete Gustiku Prabu Dewa Serani pangkatku Temenggung aranku Temenggung Prawira Sandi ya bali takon kowe sapa Anoman kang dadi aranku Anoman iya mara sumingkira aku golek pawongan sing jeneng Bambang Wisanggeni ora sah golek sing ora ana Anoman kang bakal tanggung jawab perkara iki. Apane Wisanggeni? Ora sanak, ora kadang mati melu kelangan. Wah, tak katutke dosane. Janji ora minggat matno sastra jendramu ateken adi Japa matramu. Tebuak diadamu ora ilang nyamu. Yo takon dosa bareng. Iya, hit, oh.
karepe dhewe. Ndi wis anggeni rasah golek sing ora ana. Has. Oh, hot. Wis ya. Wong apa iki? Hot. Hei. Hot. Oh. Oh. Hai. Ah. Oh, yo. Hei. Hai. Yo. Wait, what? What? Yo. Ya. Hot lo nyanti. Oh, lo. Paham. Oh, ngece. Paham. Kapet yang baik. Iya. Hei, hot, hot. No. As. Hot, hot. Hey, hey, hot, hot. Ah. Iya, hey. Hey, iya, hey, hey. Ho, ho, ho. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Oh, hey. Iya, oh, hey. Hey, mat. Hot, ah. As, hot, ah, hey, hey, hot, oh, hey, hot, ayo, hey, oh, edian, hey, wait, parah, oh, hey, iya, hey, oh, ayo, apa jalur? As. Oh, oh, hoi, hey.